buah jantan. Berapa gede? Buah jantan. Varietas baru alpukat Kuba. Buah jantan. Kaya rasa beda Pak ya iki. Ayo beda kok rasa kuwi mergo dhek wani larangnya semuanya intinya itu dirasa. Rasa buahnya. Itu berarti kita cara lokale ora ono situ ora ono Pak ya. Oh, kal. Sing kebiduk ngono kuwi. Mesti lokal ya. Iya, kebiduk apa? Bibit aku njaluk sing wina niki dadi ora wina. Nek zaman saiki iki wis ora ono biduk-bidukan bibit. Oh iya kuwi. Manak ten. Ya kuwi. Lho, iki wis gede. Ora iso gowedi, buah sing enak-enak niki rasa gowedi. Mboten ageng berarti. Ora, saiki wis sampean iki, Mas. Apa meneh nek apa jenenge? Khas tandha kuwi sing luwarang kuwi. Ya ben pernah 180 per kilo. Tak men iki, Mas. Tapi brintik-brintik ndel wong ora seneng. Tapi nek roh rasane lagi seneng. Paling larang. Kaya ngene iki, nek ngene iki didili. Tunas Pak ya. Tunas air. Oh sing tunas ngono. Nek emang aku iki ben ngono. Enggak krem-krem akeh gitu. Aku nek godhong tuwek ngene iki tak putih sih, godhong tuwek-tuwek ini. Ah, bener kuwi. Taruh empes sih. Bener terima kasih. Mergo dhek mau butuh mangan tok, ora butuh ngetokno panganan, ora bantu golek panganan. Iya, ndoi bolak-balik iya, ini yo ngetel kali. Aku seneng sing model ngene iki, Mbak. Ora bareng ngene lho. Bisane kita iki Bisa nolongi Pak. kalau kayak panganan ku buah pertama. Pertama kan jenenge mau piro sate. Ditulune sate. Jenenge iki merah tadi. Ora tak semprot kalsium, kalium. Oh, Dadi begitu kembang, bawek ya tahun kenane. logro. Udan kecepet mulai udan. Tak beno ora tak tinggal rumah. Gampang sih opo. Tetapi ora tak nyemprot. Palitas blok kabeh.